wonten griya kula tasih wonten gaman utawi pusaka tinggalane simbah. Kula nate tanglet bapak kula napa tasih wonten isinipun lan sanjangipun bapak sampun medal isinipun sedaya. Bapak lan kula saestu mboten kagungan kapercayan babagan gaman niku saged nyaosi perlindungan. Pitakenanipun punapa ingkang kedah kula tindakake dipun guwak diobong pripun ingkang jumbuh kalih syariat. Nah, gamane niku rupa kayu diobong. Nek gamane rupa lulang kulit macan diobong. Gamane rupa pusakane rupa deluwang kertas diobong. Ning nek gamane niku rupa barang wesi, niku luwih becik digrenda nganti ajur dadi lebu supaya mboten ditemu melih dening anak putu. Jenengan kalih bapake pun mboten nggadahi kapitadosan. Ning anak putune sesuk piye? Sebab kula piyambak anggadahi pengalaman nyata nggih. Wonten tiyang niku gamane pun diguwak dening mbahne, pun diguwak ten kali. Mbahne pun mati. Buyute niku ngipi ditemoni karo setan sing ngaku dadi mbahne. Le aku ki mbahmu buyut. Aku nyawang uripmu kok rekoso. Kowe tak wenehi tinggalan openono supaya uripmu kepenak. Kae ning pojokan omah iki cerak kali ke duduken bakal ana pusaka. Nek ketemu rumatono pusaka kuwi. Buyute niku semerintil sebab bapakne ngaji ning anake mboten ngaji. Mila sing luwih becik nggih pusaka kala dipun musnahaken kemawon. Dipun grenda utawi nggunakake cairan kimia pelebur besi. Niku wonten kok ning kula piyambak dereng mangertosi cairan kimia sing bisa meleburkan logam niku jenenge napa mboten pati paham. Mengke saged takon ten toko kimia. Nggih, tumbas obat niku wesine dicemplungke dikum niku mengke saged memet, saged ajur supaya mboten ditemu dening tiyang sanes nyebabake wong liya dadi tumindak syirik malih. Wallahu taala alam.